Jogja di studio Big Condong Catur. Terus lagu ini saya nggak tahu kok tiba-tiba ada di TV, ada di mana-mana. Terus alhamdulillah saya dapat kabarnya dari Mas Robi teman ini bahwasanya itu yang menenarkan lagu itu Mas Koko. Mas Koko itu suaminya Soimah. Kalau ini jadi viral, saya pengen ketemu sama Mas Koko itu. Maksud saya, kalau dia ingin menyanyikan lagu karya saya lagi, tak suruh datang ke rumah, tak suruh milih, masih banyak. Tapi tolong dong, itu ditulis nama saya, itu atau mau dibeli atau dibikin royalti. Jadi tidak asal nyanyi. Bisa, silahkan. Lagu ini kami berjudul Ojo Ngece. Ojo ngece karo wong ora duwe, raja brana yen mati ora digawa, bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi kari mbah kae. Numpak sepur asepe nang dhuwur, ajur mumur yen awak ora diatur, numpak montor asepe metu ngisor, ning alam donya kudu sugih handap asor, numpak becak asepe metu telah, aja ngakak yen urip lagi kepenak, numpak andong asepe metu bokong, jop lenggang-lenggong mundak kaya grandong. Dadi wong aja rumangsa bisa, nanging wong sing bisa rumangsa, wong sing becik nyimpen kebecikane, ngono kuwi jare bini sepuh kae. Rujak nanas pantese wadahi gelas, tiwas adem panas sing tak gagas ora waras. Rujak rondong pantese wadahi lodong, jop lenggam-lenggong iki karyane Mas Songko. Rujak mayit lalapane rumah sakit, bingung golek duit nglabuhi barang kecepit. Sandal ojo ngece karo wong ora duwe, raja brana yen mati ora digawa, bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi jare simbah kae. Monggo numpak sepur asepe mendur, ajur mumur yen awak ora diatur, numpak montor asepe mendur, ning alam donya kudu sugih handap asor. Numpak becak asepe metu telah, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak, numpak andong asepe metu bokong, aja blenggang-blenggong mundak kaya kingkong, aja blenggang-blenggong iki karyane Mas Songko. Tinggal katanya apa? Pencipta asli.